Pak. Nggih. Kowe tak sasak dhewe malah. Waduh. Napa nggih mentala? Lah wong murite kok ajeng disasak kiambak lho. Lho iso wae. Dukun cabul. Iya. Ya Allah sing ndake oke. Murite dirasuk. Iku tuwa-tuwane kapok. Sing tegese. Tuwa kapok ki dhuwur mabluk. Nggih. Ngisore isih ngamuk. Napa tesih saged, Bapak? Lho nek aku ora iso ngamuk. Sing ngamuk sinten, Bapak? Nek ngamuk kudu ditukokno. Tumbaske napa? Ana jamu. Lah jamune napa? Ning Cak Wangi jamune Lah iki jamune napa? sastra jenggirat. Jamu anyar niku. Ora anyar. Nggih pun Kowe kepengin jenggirat piye? Ah, boten. Jenggirat ana apa kowe? Cilaka, Bapak, cilaka. Cilaka menapa, Nduk? Sakit, Bapak, sakit. Sing lara apane? Niki lho sing sakit niki, Bapak. Iki piye? Sing lara sing ndi? Lagi niki lho sing sakit iku. Hah? Niki lho sing teng jero. Ning jero. Nggih. Nek sing jero sakit, Nggih. tukokno Lha tumbaske napa? obat. Obate napa? Obat apik. Sampeyan yo koyo ngono kok, Mbak. Piye to, Di? Piye? Yen kondok wis sing cetok. Lah kok sakit ki opo dicekake, Mbak Yu? Lah ya ora awake dhewe iki lara ta iki mau. Lah ya Sing dina iki dina apa? Dina dodo kula, Bapak, jero ati. Ati. Nggih. Sing lara atimu. Nggih. Sebabe Sebabe niki wau kula kalih sedulur kula rak padha gegladen. Nah, wonten tekane Kakang Joko Warono. Warono teko. Panjen perintahku. Jenengan sing perintah. Niku wau nembung tresna kalih kula lan sedulur kula. Nggih, Bapak. Cih saestu. Aja gumampang kowe ngandhake Warono tresna. Saestu kok. Warono ki kadang bupati. Nggih. Akeh prawan kena sing padha munggah-munggahi. Leres. Kae ora ditampa. Lho mung sak kowe muridku bocah desa Saso karo Krisna karo Waro saking asumu piye? Ayo. Aku ngomong piye? Asu. Asu. Nah, kene iki sing Sebenarnya ki ayu. jenengan Kon kula erengke, Bapak. Moko yen kadelengan Bapak kepiye Kakang? Aku ra wedi. Kaya ngono lho. Warono muni ngono. Saestu, Bapak. Rampung ki. Chandrati! Chandraska! Ayo! Umpama wong inang durung rampung ngene ngunyah. Nene keblablas. Adol gendong, adol bagus, ning bagus ora tulus. Ning bagus ora rakus. Barang wani ngrampas karo perawan-perawan ing bejat. Nun sewu Bapak. Panjenengan nika ampun salah tambah. Pratama menika eman dhateng Candra Sekar, Candrawati lan Candrasari. Emane Emanipun awit pekaten piyambakipun niku nembung tresna dhateng kula. Kula tampik piyambake badhe lamus diri jegur jurang. dadi seneng karo kowe. Menika lara. Karo kowe. Nggih. Ngono kok. Kan Bapak. Kowe nuntut wadimu, nuntut keringamu. Kowe seneng karo Warono. Kowe iki nampa wong tresna karo Warono. Boten Bapak, Kakang Joko Warono niku goro ngapusi kalih jenengan. Ngeten, lumrahe wong yen dioyak-oyak niku, sing seneng niku dioyak, napa ngoyak? Ya lumrahe ya sing seneng dioyak. Nah, lah niku wau kula mlayu ngatos nabrak jenengan, berarti nek ngoten rak kula sing disenengi, sing dioyak-oyak. Kowe dioyak. Nggih. Betul-betul. Nggih. Ojo nganti dinutup karo bisa, kowe ayu. Nggih. Karo Ngene nggih, Bapak. kok bolak-balik tembungmu kowe golek entenge nutupi keringat. Nutupi salahmu. Nun sewu Bapak. Kula niku wong lanang, sugih bondo, sugih bantu. Lho, wong wadon wong desa kemawon tak oyak niku napa? Kagem napa? Penarwane ora kathah. Olahraga Bapak, pemanasan niki wau ra udan terus. Nggih, seneng. Biasane senam pagi. Nggih,
Jangan apik. Seneng sampean. Aku wis lali kok, Le. Jenenge lali ning Ronggo. Terus apal nek ngoten. Karo kan iki kok wis simplan. Wis simplan saka prenyawang tuwa. Nang iki kabutuhan pribadi ngiwakake kebutuhan itu. Biar dene kita jabut nggonku perilaku kowe. Ganti kowe katamu. Loh, Bopo, ampun Bopo. Kowe wong telu tak perintani jempol. Nggih. Siji jaga keselamatan. Sing loro nyolong semenanjung. Lah terus colok. Lajeng gawean kula pripun iki? Gawe Bapak? berarti ndake marono. Oh, ngaten. Iya dina iki. Senajan kowe kadang bupati nek ning Penaru. Nggih. Nek ning Bejago kowe murid. Umbah-umbah, Mbah-mbah. nyapu, Nyapu. masak. Masak. Gaweane wae. Nah. Gawean kula mbah-mbah. Nah. Nyapu, umbah-umbah. Masak. Kang. Yen sampean mengko umbah-umbah, aja lali aku titip lho, Kang. Titip apa? Aku titip kulotku, Kang. Sak isine ta ora? Ah, ya jono. Titip radi. Nah, yo titip to Mbak Yu. Kondo. Kakang Joko Warono. Ben sampean iki ngumbahi gombalku, aja lali aku yo titip siji, Kakang. Titip apa? Kotaku yo. Kotak? Badan hukum. Lho kok badan hukum? Kowe umbah-umbah badan hukum. Kotak mboten badan hukum. Badan hukum. Lha kok ngoten? BH. Digantos, Bos. Badan hukum. Semono uga aku yo, Kakang. Kowe apa? Mergo udan terus, ngumbahno cawetku. Wah, budi caweten mesti. Ngumbro-ngumbro. Sawet alias tutup cendol. Tindake. Budal poro. Sekarang kula nyuwun pamit, Cik Bapak. Hati-hati.